Dik Mia. Angger awalane sopan ki mesti sak balane pri ki mesti. Oh, Bi. Iya toh, sak balane pri to Iya ya, Bi. Aku tak tekok ya. Awakmu kan wis suwe rondo. Iki kira-kira dalane jek iso diliwati ora, Bi? Ngenyek kowe ya. Ya sapa ki? Ya aku panggah son to, Bi. Iya balane pri ki. Kan ket mau tak omongke aku koncone Kang Pri to. Kowe ngenyek aku ya. Takon. Nek trimo diliwati manuk emprit, manuk prenjak, manuk jalak kaya manuk pri karo pur karo takim ngono wis. Yo liwate los to ora nyenggol kanan kiri. Piye to? Diporong en ya. Ukurane dalanku ki wis gak trimo kuwi. Dinggo atret pesawat kene. Lah iya. Bis patas kene, tergandeng momo tebu ya los lho. Kurang piye kowe, ha? Ngono ku ya kena nggo parkiran ya, Bi. Mbok parkirane los kok ning kene. Lah iya. Wong kowe ndasmu mbok lebokno ae blung ngono, halo. Berarti kaya ngene iki ya, Bi ya. Anja.